Nggih Mas M. Panas sisik Kang. Sone sapa Kang? Dewa Audio Production. Pemanasan iki Kang arep budal gebyakan Langang Tayub Karso Budaya Baran Bocong. Niki wonten Desa Cepoko Mas. Niki persiapan badhe ten undangan gebyakan Langang Tayub Karso Budaya Baran Bocong. Gantung to Kang. Mboten biasa. Iki ki pemanasan Mas. Ki arep ning undangan gebyakan Langang Tayub wonten Baran Bocong. Iki cara montore dinget sik Kang. Lokasi Cepoko Ngrayun Ponorogo Kang Yadi Bodong. Pemanasan Kang Yadi. Bu Yogi. Jadlek oh bagi so barang-barang sentak Kang. Lah nggih kok Kang. Ngeten iki serasi dan sama kompak pada intinya. Sing dedel kuwi dilatih terus. Yo Mbak Yunusul. Tiada kata dedel. Suhu. Selai kali omahe jenengan to Kang. Nggih, leres Kang Mas. Kurang lebih 2 menit perjalanan dari rumah. Pemanasan Kang niki Kang. Dadi ndugeni iki latihan apa mantu latihan Mas. Dedele bega apa penting bedot yo. Iki ki arep nyang nekane undangan gebyakan Tayub bengi iki Kang. Gone Pak Jemiran Kang Gandos iki arep ning gebyakan Karso Budaya Baran Bocong bengi iki. Ki arep budal iki cara Jawane pemanasan Kang Gandos. Dinget sik ben aja lali engko lek ning kono. Mbak Isti Cak Non. Mbah Sarno apa enek? Mbah Sarno healing. Mang kaya diparani mobil murpani biru mang. Prai kerja to Kang. Nggih, dalu Mas. Beje kerja malih. KM. Sing delok uwuke wong. 132 pemirsa. Sing pedhot. Mboten enten Mbak Sul dan Sumupol nggih Mas. Ayo, Barato. Sofira Barato kinggo. Iya. Sofira tenan Barato kinggo. Yo mbet pura Kang mboten no. Iki arep gebyakan tak kira wis balik yo ning Siman gone Atin. Yo. Sore mang dijemput yang si Sarino. Iya antar ngulon mang. Aku cedukan kok salang liwat mang. Penak de mantu de mobil yo aku yo ngono mang.
Sepoko tanggung Mas Farel. Oh, meh 200 pemirsa mian delok. Genep 200 yo. Ayo naik para penonton. Tayo ten Sepoko. Duka Mas Dadung, mboten ngertos Pak Dadung. Ki PKK agama napa HP Kang? HP Mas. Sepatune. Mang lagi nang mahku Mang. Pakai sepatu ireng-ireng oke. Iki arep nekali kebijakan Kang. Nggone Karso Budaya Baran Bocong. Perbatasan Ponorogo Trenggalek. Iki pemanasan sik Kang. Wonten Sepoko ngrayun Ponorogo, Mbak Yusuci Jeki akan berangkat ke pentas perpanggungan. Kurang lebih perjalanan dari Sekine memakan waktu sekitar 1,5 jam nyampe lokasi nanti di Gebyakan Langen Tayub Karso Budaya. Mbak Lintang Daru, Sugeng Dalu Mbak Lintang. Mang lagi nyamah, aku tak sin sepatu ireng-ireng mangadokno. Iki Mbak Taji yo nonton kok kene, oke siap Arpon Ponorogo. Mbak Lintang Dalu Mbak Lintang, dereng tilem Mbak Lintang. Nyanti merong atuh pemirsa kok medun. Tanggung kapan gebjakane? Januari. Mbak ini piye sito gawe BPJS piye? Sito sesuk gaskan. Pak Katiman Dalu. Lek gajah malam tanggal 8. Cendono gajah dukuh. Bakung, Dalu Bakung. Mbak Siti, Dalu Mbak Siti. Bayu Pak Jaimin karo Pak Manto. Nggih, Mbak Yubian teko Kalsul penonton oke siap Arpon Ponorogo. Atur sembah nuwun. Kalimantan Selatan hadir nggih. Suwun sampun pinara. Sugeng Dalu Sugeng Amirsani. Sito Sairi Dalu. Mas Agung Betik Sugeng Dalu. Dalu juga Mas, acarane pemanasan Mbak Siti akan dipentaskan malam hari ini di Paguyuban Langen Tayub Karso Budaya Baran Dukumbaran Desa Sepoko ngrayun Ponorogo. Arep pentas iki 100 mang 200 pemirsa Sugeng Dalu para penonton Sugeng Amirsani nanti lab gak Mas? Insya Allah apabila nanti ada sinyal lab acarane Paguyuban Langen Tayub Karso Budaya Dukumbaran Desa Sepoko Kecamatan Ngerayun Ponorogo perbatasan Trenggalek di antara Ponorogo kurang sedikit masuk Desa Tanggeran Kecamatan Pule Kabupaten Trenggalek. Pak Iwan Subarmanto, Mbak Erin Dirikula Sugeng Dalu, Pak Kasno, Mas Randy, Mbak Suli Sugeng Dalu, Pak Winarto Sugeng Dalu, Pak Winarto, Mbak Ranto sepiral lagi ke Mbak Ranto. Jeket tamu kok ya lemes Mbak Ranto. Jeket tamu kok ya lemes. Acara ini gebjakan nopo mantenan gebjakan Mas. Gebjakan mengke
anu grupe Karso Budaya mengke. Kula nggih pule Kang, pule ini pundi Mas? Mbak Yu. Kula sering ten pule, ten Bangunsari, ten kilane peken pule kerep. Mbak Nasri, Mbak Lala, sugeng dalu Mbak Lala. Pak Riyadi, Pakel Mas. Oh, sering kula sering kali ke Pakel sering. Ten musola-musola niku. Gene Mbah Pairah lek boten klentu. Griyane ngajeng musola. Arah ten Dongko Pule Trenggalek. Kok Pule Dongko ya kecamatan Dongko ya. Ngeten to. Ngeten. Pemanasan niki. Nggih. Oh, nggih leres. Oh, baksone kebyakan itu apa Mas? Kebijakan pun, kebijakan itu anu Mbak, pentas akan dipentaskan malam hari ini Mbak Siti. Coro anune pentas di panggung. Der, wiyah pundi Mas? Mbak Pairah, kirane ngajeng musola Pakel. Grupe Margo Rukun Mas Diki Sanes. Tanggung budaya Mas niki. Lomba gitu ya, betul Mbak Yu. Lomba dengan banyaknya peserta sekitar lebih dari 35 grup nanti. Sampai wis kebijakan nopo dereng. Wancine sampun. Tapi kula dereng tumut kebijakan, soalnya sekarang kula syuting menyuting ngeten iki fokus ten dunia multimedia. Pak Paimin, sugeng dalu Pak Paimin, matur sembah nuwun, sapa penara. Pak Warsiam, gen kula grup Margo Rukun Mas. Oh ngoten, nggih. Dipane nek rawo enten. Depa Sindeson kuwi, Depa Audio Production. Maju Kang melu tayub. Mengke lek kula maju sinten sing anu nyekel HP ne. Tutinya Rafasis. Halo Meme, sugeng dalu Meme. Mbak Rania selamat malam. Halo P. Ibu Marti, Mbah Warno, HP ini disalap. Oke siap. Maranggono ini pinten. Insya Allah wonten 6 Mbak Yu. Mustika Jati hadir Pak boten. Mbak Rasa, Mama Ipar, selamat malam Mama Par. Mbak Sumarni, Pak Warsito, sugeng dalu. Bersama Tanggung Manunggal. Lokasi Tanggung, Desa Cepoko Ngerayun Ponorogo. Wilayahe Duku Tanggung, Desa Cepoko, Kecamatan Ngerayun Ponorogo. Enek tayupe Mas Boy nggih, niki tayub Pak Warno. Mas Slamet Riyadi, sugeng dalu. Aku tak sing nyuting lemes kae engko ngarep kae. Tangane luwes Mas tugas. 200 pemirsa dulung gas. Ayo gas penonton. Tayub di mana? Tanggung. Pret Sri. Mas Bejo. Aku Wong Mas Rido. Tanggung Mas, melu Kang Tayo wis gayang kuwi. Oke siap. Semangat Mas Boy, oke siap. Mas Nuriyat Pucang Ombo. Iki persiapan Mas badhe budal tergebyakan Karso Budaya. Dukumbaran Desa Cepoko Ngerayun Ponorogo. Iki pemanasan Mas Nuriyat Pucang Ombo.
Mbak Siti Marfiah. Gayang mau oke siap Mas Iko. Tenang tetep Baranto. Aku pokoknya diomongi yo. Baranto lowo mes tangane yo. Baranto kinggo iso spiral kinggo. Mbak Eka Wahyu, Mas Mbak Uti. Itu pakai musik HP ya, betul. Lokasi Tanggung Cepoko. Sing putih mboten enten, Tanggung Putih. Perbatasan Gajah Cepoko. Kebijakan malam ini. Mana rumahmu? Duku Tanggung Desa Cepoko. Semangat bolo menghadiri Karso Budaya Duku Barat. Nggih Mas Pejuang Rupiah. Bersama Karso Budaya nanti Duku Barat Cepoko Ngerayun. Semangat bos, oke siap. Mama Kevin. Iki pemanasan nih. Engko diringkas ke OTW undangan kebijakan wisuda Karso Budaya Duku Barat. Salam dari Sawo nggih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mami Muanif, selamat malam Mami. Mbak Siti Munawaro. Mas Yudo Dudo. Pak Paidi, sip mantap Pak Paidi. Mama, Sukodalu Mama. Angger ngawur info klik ini Tanggung Manunggal. Bulung hadir nggih wong tani Sukodalu. Sugeng mirsani semangat Kang Mas nggih. Bunda Soinem matur sembah nuwun sampun kersa pinarak. Sugeng mirsani. Seka meong hadir ke siap Kang Mas. Mbak Yusnaya Sukodalu. Posisi Duku Tanggung Desa Cepoko Ngerayun Ponorogo. Daerah Cepoko Ngerayun Ponorogo. Mama Kevin David. Salam dari Basan Kidul Kang Mas. Oke siap Permula Gunung Pram. Ayo budal Baradong. Oke siap. Sik dipanasi sik Kang. Kayak ini tangane. Salam dari Lampung siap Mbak Narti. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya saking Soko Pulung nggih. Salam budaya rahayu rahayu. Mugi penanggih sami lujeng. Sampun mangke alangan Roberto Kalsting Sambikolo. Terima kasih Lampung hadir. Ponorogo menyapa. Der. Ponorogo Jawa Timur Mbak Narti. Der. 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 Oke, sami-sami Kang. Salam kenal ya Mas. Ya Mbak Yu. Salam kenal balik Mbak Narti. Terima kasih sudah mampir. Bunda Iwa, selamat malam Bunda Iwa. Mbak Ranto sespiral Mbak Ranto. Mbak Ranto sepiral lagi ngomalian Mbak Ranto kingko. Tangannya jangan lemes koyo. Lokasi di Duku Tanggung Desa Cepoko Ngerayun Ponorogo. Monggo monggo 200 pemirsa oglek oglek. Monggo ayo ayo oglek oglek. 192 200 ayo ndang 200 tap-tap. Mbah No, Mbah Padang. Selalu Jaya Ponorogo Kesenian Jaya. Oke, salam rahayu rahayu. Mugi tansah pinanggihan saking ingkang sambikala. Rame mantap Mbak Narti. Terima kasih Lampung menyapa Ponorogo menyapa Mbak Yu dari Lampung. Lampung nggih. Iki suhune Bapak Sarmo iki. Siapa itu Dek si baju biru? Buat cowok-cowok jangan coba-coba lihat storyku. Oke siap Mbak Dina. Lampung Mas oke siap. Bahaya iki. Mas request asal mawon nopo request monggo. Ayo glek-glek wes 2,4 kakak. Di tap-tap layare kan gendap kok 3 juta. Kompak bos, ya harus kompak dan serasi Mbak Yu Kang Mas. Iki arep budal iki. Acarane niki mengke persiapan kebiakan Karso Budaya mau mulai lagi tuh ya, mau mulai lagi Mbak Yunarti. Dua lolo ing. Ki baksone sing pengen bakso ya niki, kopi Merapi.
request Dirgayu Kang Mas dari Pacitan. Nggih Mbak Yu matur sembah nuwun. Kancaku ke ora lanang ra wedok isine wong Pacitan tok. Mau dong Mas. Oke, siap. Sini yo Mbak Yu. Lek trimo pentole tak traktir sumpah tenanan. Iki bakule pentol kae. Tukang gambyong, tukang tayub. Iki montore semenemban iki arep uklik iki. Sayang jauh Mas. Iya, silahkan ke sini Mbak Yu, datang di Ponorogo. Ini gudangnya seni. Gudangnya seni reok juga gudangnya seni tayub. Gawe ini pisang Bali. Oke, siap. Manut. Mas Ipat dalu. Nah, iki piye lagi? Bubar iki. Wonten dusun Tanggung Desa Cepoko Ngrayun Ponorogo. Ki treke sare budal. Ngono sik ya lur teman-teman, terima kasih sudah hadir di malam hari ini. Kita akan menghadiri undangan kebijakan Lang Tayub Karsupudoyo Baran Bocong. Terima kasih segala partisipasinya, mohon maaf segala kekurangan. Selamat malam, selamat beristirahat. Kita jumpa lagi nanti malam di kebijakan Karsupudoyo. Mau gending sisis diman. Oke, semangat bolos, salam sambut Tuhan. Oke, siap Kang Mas pejuang. Ini mau berangkat ke undangan kebijakan Karsupudoyo. Alamatnya Duku Baran Desa Cepoko, Kecamatan Ngrayun Ponorogo. Siap-siap iki ya numpak truk iki. Mas Bono Reok dalu. Pada akan mau naik truk yo. Siapa itu? Si baju biru. Mana rumahmu? Orang gak seragam aku. YouTuber. Sayang ini kayak isin. Ya orang maksudnya imit joget ngene tok isin. Yo, sing delok 100 swidak loro. Pak truk ya?